mangungkung kadang remang lelena tanpa kakanen nanging sangat tangi bebe sang raksi aneka putra anak dia kadung kaca kula wonten dawuh paman wiji dateng kula pun kadung kaca anak dia Om Raja kula wonten dawuh paman kados pundi iya nalikane panjenengan ingsun sundel ing ngayat bedel ing Bima Imantaka kawe dening Prabu Sri Bathara Kresna supaya tumurun ana ing Arjawada. Tundane ana negara Ngamarta ana dahulu ya. Ana wujudane kang aran Patih Raksaka Dewa miwah Raksaka Pati kang bakal nganggo ngobrak-ngabrik negara Ngamarta. Lajeng kersanipun Kanjeng Maman kados pundi? Iya ya, hari kalangan iki aku kelawan kowe bebarengan makarya nerjang apa kang bakal ana tundane ana negara Ngamarta aku mung karo kowe kados kadung paman ya yen mengko ana payung kang bakal gempral kawi bawane negara Ngamarta aku kelawan kowe bebarengan nerjang makarti sampai kok ana negara Ngamarta.
dumawur mangawur ngawur-awurahan pengaraning ngatur kong maguru kongso teteko ya buku wawan driting turang gasi rata ingkang jojo lelayu sangat abid wah usah baseh babatan cacing durung suwe anggonku sambung ngebor ana negara Amarta ana mewujudan memplak putih kaya kapuk kang den usoni nganggo kang terwaca kethek kowe sapa kang dadi aran takon karo aku kan kabeh ora kang dadi aran sing wajib lakon ya aku dudu kowe ya patih arep saka dewa kang dadi aran muri saka negara Pasir Putih Prakawi bawana negara Amarta arep nganggo ganduru ana sajroning negara Amarta ya mangerti yo yen ari kanggan iki aku dinutusan dening Prabu Jamuswara supaya apa wujude Jemat Jamus Karma Sabda ananging Yayi Prabu Darmakusuma ora bakal menehake banjur kekarepanmu kaya piye ya semingkir sautara aku kang bakal mlebu ning sajroning negara